Oh titipan anak putu. Oh alah. Aduh Pak wis tak tampa 100. Oh ngonten nggih. Sakmenika Pak. Sesuk. Oh sesuk. Iya ya. Tak kira tampa sesuk. masuk. Titipan anak putu nika ditayep pripun? Oh dipun bawani. Bawane piye? Bawane gak mlebu. Bawane ora mlebu. Oh, sak isoku, Mas. Ya, wis tokno kono. Apa? 6 mau? Iso apa ketokno? Tahu no. Ya. Barang oh, Mas. Hah? Barang oh. Barang. Barang. Niki bawane sing cekak mawon nggih. Oh, sing pinu. Yen sing cekak sawerane 2000, yen sing boten cekak sak njalukku cocok. Masuk. Sopo iki? Gegarane nggih. Nek lamun arsa mawon nggih. Iya kuwi. Nggih, kula kalih lungguh. Heeh, apa-apa. Lungguh napa ngadeg? Lungguh iso ngadeg. Penakmu piye? Lamun ngerasa entuk jatuh krami Jancuk ngeri karo dilus-lus pumbiak iku nak. bendang metu. Sekedap niki kan lenggah. Den prayitna ing pamilih ya wul ya Wol. aja weton aja milih wong bagus. Aja milik wong bagus. Lah nggih, nek ra ndek dhuwit ae. Oh sak meten. Kaping pindho milih ping telu pangkat derajat iku bisa wau pun mriko niki mengke teng mriki nggih dikeki meleh larut kaneng sambang cara wungan kaping
corokan manis manis yo wul wul maremane den prayetno asik yo ayo ngadeg yo ayo lek monggo Pak dasar Pancasila LSI isine iku kabeh titipane anak putu prayoga budidaya slamete aja tumuran anak putu ayo lek asik yo matur nuwun budidaya slamete aja dilaleke ya padha nglestareke supaya bisa nganti ron tumuran anakku nggih alhamdulillah sembah nuwun nggih Bapak sinten asmanipun Bapak Cipta Rasa sembah nuwun. Lah? Oh, iya. Wis iya lho nggih, Pak Cipta Rasa sembah nuwun. Hah? Inggih. Mikmu.